Mbak sampun. Oh nggih, dahare napa mawon, Mas? Es tebune siji. Nggih. Gorengane loro. Es tebune setunggal 3.000, gorengane kalih 1.000 dados 1.000, Mas. Pasti mawon mboten wonten, Mas? Wis apa sampean jujule sampean PR apa? Motor sur lho, Mas. Iya iya. Bapak sampean ndi? Teng Sabin niki Oh, wau. sama. Anu Mbak yo, sampean kene bapak sampean. Loh, napa niki Mas kok kathah man? Boi coklat, Mbak. Kuwi natural. Kaya sampean iki ayune natural. Lah iki pendak larang lho, Mas. Ora nang warung-warung wakeh Mbak kuwi, ora larang. Nggih, monggo Mbak. Nggih. Motor sur lho, Mas. Nggih, nggih. Ngatos-ngatos. Nggih. Larane